Malam Jumat kalau nggak kuat lambaikan tangan ya Mas. Kamera 1, kamera 2, kamera 3. Enak. Ngapunten kok napa ngantuk? Mboten to? Nggih, senggake rada banter Kang Mas. Nggih. Nek ngantuk ki biasane dikopeni ya. Mangke sik. Kira-kira cacangke ya mlempem apa ya urung entuk kopi to Mas? Aku bagi kok digenahne ngono to. Piye? Oleh aku ki nyemoni guran kok mbok genah-genahne ngene. Aku ora nyemoni. Ning biasane trae nggih wonten to ya. Sik ora iki nek sigap ngapunten sinomane sik repot paring lados iki kok ya. Oh, Iya kok diwehi kopi ae kok ya njaluk. Jajane aku ki makilne sampean lho. Iya yang kok diwehi kopine. Wah, mboten anu Mas, mboten nyuwun lho Mas nggih, Ning monggo. biasane wonten. Nggih lanjut nggih. Entekke.
mau banyu mili apa tepuk tangan to Mas? Oh banyu mili, ajake rumah saku kok ya terang tapi kok. Heeh. Terus Ancene gepeng ya ngono kuwi ya. heeh. Asmane mawon pun gepeng Mas. Gepeng ning kok lemu. Nah, kuwi lho tanda tanyane. Gepeng ning kok lemu. Saya gepeng apane Jan? Aja ngono Mas Dim. Tapi tak aku ben yo ngono kuwi lho. Ih, wilujeng lelenggan tamu undangan Mas No dipun sekecaken. Mas No ki sampean kena. Ayur. Kecake Mas. Wah, niku to pun ngoten.